saking kula ngerebut cintane wong siji. Tapi senyatane kula ora bisa kade. Umpama cinta li bisa dijaga, perasaan ora beda-beda. Ini siapa? Wong brutal, wong brutal, wong brutal, wong brutal, wong brutal. Mungkin wis terlanjur pola demen lakine batur. Senajan buktine wong royal, wong royal, wong royal batin kerasa hancur. Bisikan cinta wis nempel ning dada, sing gawe kula ora nokira, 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 nokira sayang, nokira, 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 terima kasih, nokira, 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 nokira. Mantu males, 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 Kakak, kula pengen kesandi. Senajan wong brutal, kula ora digawe. Papa Yaya, Papa Yaya, Papa Yaya sing paling eman. Papa Yaya, Papa Yaya, Papa Yaya sing paling ora. Terima kasih Papa Yaya. Papa Elbara, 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 Papa Elbara. Lamun cinta bisa diukur, Papa Yaya, ngomong Papa Yaya, ganggu lagi nih batur. Papa Yaya, Papa Yaya, ganggulah asipati wong wadon. Papa Yaya, Papa Yaya, gampang nangis. Anak royal, anak royal, anak royal. Wong jaman beli durung kelakon anak royal. Mungkin wis terlanjur pola demen ayange batur. Tapi senyatane batin kerasa hancur. Papa Yaya, Papa Yaya, bisikan cinta Papa Yaya, Papa Yaya.
Dadi